Lo telepon apa nih? Sopo yo? Sopo yo? Aduh, toko PT. Tak telepon balik sih. Halo, selamat malam. Ya, selamat malam, Mbak. Apakah ini benar dengan Bu Juminten? Ya, benar. Ada apa ya, Pak? Ini dari PT Penyalur Tenaga Kerja Wanita. Oh iya. Kami ingin memberitahukan kepada Anda Ya. bahwa keberangkatan Anda besok jam 7.30. Oh iya ya, Pak. Terima kasih atas informasinya. Mohon dipersiapkan ya surat-suratnya, paspor dan tiketnya, jangan sampai ketinggalan. Iya, Pak. Iya. Nanti saya cari biar cepat berangkat. Ya, jangan lupa ya. Iya, ya, Jam Pak. 7 sudah harus ada di lokasi. Iya, iya, iya. Terima kasih ya, Pak ya. Ya Bu, selamat malam. Mohon maaf ya, ganggu waktunya. Ya, ya Pak, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Terima kasih ya. Sama-sama Bu. Ya, aduh, yuk, wah, aku iki kok mau dadak temen, meni, awak mau melaku budal jam piro meni kira-kira iki. Durung subuh paling yo. Kok ya angselor ya opo? Duh, kate kondo terang-terangan iki wedi gak oleh. Lek gak pamit iki gak pantes. Baba wis tak tulis surat ae. Karo tujuanku yo apik. Shh. Jane yo gak teko.
tak tegak-tegakno saiki. Nek ketok ngono gak mentolo aku. Tak cepak gawe meneh wis. Wis tak ringkes-ringkes, rupane tas jam 2 wisan. Paspore wis ketemu, surat-suratnya wis ketemu kabeh. Cepet-cepet iki. Tutuk kono diselak kawanen. Wong awak mlaku. Lah ya Kang, aku kondo pamitan api-api dilek gak oleh. Godhog banyu Jagannya grab engko nek gawe adus mbek kena gawe wedang kopi. Mbok, Duh, sapa yang ini? aku Juminten. Bukakna lawang, Mbok. Perlu apa iki yang ini aku gawe? Oke, Mbok. Aku ono perlu nih, Mbok. Perlu apa rek kira? Ono perlu apa? Sik peteng kok wis rene. Mbok, aku ono perlu nih temen, Mbok. Mari kita ceritani, Mbok. Sik, mari kita ceritani. Tak cerita mari iki, Mbok. Diusir ta nang selor. Kok nggawa tas gede barang. Enggak, Mbok. Aku ora diusir. Kok koyoke susah ngono e? Iya, Mbok. Jane aku iki koyo bingung. Tapi ya pemane kudu tak lakoni. Aku iki, Mbok, kate nyambut gawe nang negarane wong. Adu nasib aku iki. Ndek kono menawa ae awak iso sukses. Lah oleh ta nang selore. Aku iki gak pamit nang Kang Selor, Mbok. Aku rene iki kate njuk tulung nang sampean, Mbok. Tolong, Mbok, Kang Selorku sampean openi, sakwene aku lunga. Sakjane kene ana masalah apa ten kok sampai ati kerja nang negara liya iku lho. Ya kena, Mbok. Saking aku iki saking adu nasib. Cek sukses. Aku mrene iki, Mbok. Saking kate titip Kang Selor. Ambek tene pamit nang sampean. Wis kon pikir temenan ta wis tumindakmu iku. Wis, Mbok. Wis tak pikir mateng-mateng. Wis ya, Mbok ya. Aku tak berangkat. Tolong ya.
Sik tas bekasku iku mang. Selak kawanan aku. Ya lek wis iku dadi tekadmu ya wis iso ndongakno tok aku ora iso nyangoni apa-apa. Ya weh mbok yo. Wis Wis hati-hati sepurane yo sing nek akeh. negarane wong. No. Yo. Sepurane akeh ya. Hati-hati ten. Iya, Ora Mbok. iso nyangoni apa-apa. Aduh, juminten sakene. Aduh nasib jare. Aku lek eling ya ora mentok lo. Wis tak dongakno ae muga-muga slamet. Sing tak pikir nggo nek sero lawung jare mek nulis surat tok. Berarti selo lah nek gurung ero lah ini. Ya opo wis maca surate. Jadi goleki nang ndi. Aduh, jam itu sana sawan. Saya jam 5 aku juga. Saya kok ora digugah yo. Oh, mungkin masak deh pawon. Tak telur deh pawon deh. Kena sekali raup sih. Lah iya. Aku ngrasakno juminten iki lho. Ya opo? Kena udan, kena angin. Moro-moro kate kerja nang luar. Gue kenalan ta nek luar arek iku. Oh, mergo opo ya? Mbok nyapu, Mbok. Oh, iya, Kang. Rino sih, Kang. Kang, Rino, Kang. Iya wis. Loh, Rino sih. Perlu apa, Mbok? Iki lho arek-arek iki. Ono apa arek? Nah, ngene lho. Pastine sampean gorong ngero masalah iki. Lah ya ono apa? Mangi usik peteng iku, juminten ku dodor nang omah. Ambek perayane kok susah ngono. Tak takoni jare gak ono masalah. Lah iya ono apa jare juminten iku kok melas? Lah wong tak takoni ku jare gak ono masalah. Tak takoni diser-seror ora. Moro-moro Kang, kate kerja nang luar jare ngomong nang aku, Kang. Katik kondone nang aku tok. Nang wong liya-liyane ora kandha. Nang bojone mek nulis surat tok jare. Aku iki lak bingung ta golek ditakoni wong. Dikandakno iki gak mentolo, gak diwara iki yo saken aku. Lak bingung aku ngene iki. Ya sing apik ya diwarai, Mbok, cek gak kepikiran, Mbok. Oh ngono. Iya, ambek mana cek gak dadi golek-golekan juminten iku. Iya, lek masalah iku aku ngerti. Tapi aku cara nyampe nang seller iku lho, ya apa ting ide aku. Ya wis dikandakno pesene juminten mang ya apa? Ya wis kandakno ae, tegak-tegakno ae. Ngono lho, Mbok. Ya ayo Kang. Ayo digenakno wong loro. Nek wong situk engko gak mentolo aku sing kate genakno iku. Nek wong loro iku kan ana sing iso njelahno engko. Lho lek ngono ayo endang nama iso loro. Ayo. Bang selak golek ada engko arek iki. Lah ya iku. Oh, sang itu terus mangan ya. Iya, mari masak. Nanti yo.
Masa turu maneh. Biasanya ngene iki rame isu-isu. Mbokku kon golek tabung, mbokku kon golek beras. Tak delok ae ning kamar iki lah. Lho, geno nandi yo? Geno nandi yo? Masa nang pasar. Tapi gak duwe-duwe. Lor. Kancing ngono, Mbok. Ayo wis mlebu wis. Oh iya. Nandi yo ya. Biasae Lor, lek aku sih turu biasanya metu. Ku pamit. ya lor. Duh, Loh. Kok gak permisi lah udah bu. aceluke mang. Apa kok ngelamun ae? Ora ana apa-apa. Tak tangi aku. Ya kok do ngaren sampean rene iki Pasimo napa? Apa sih? Ngene lho, Lor. Apa napa? Sadurunge aku yo njaluk sepuro. Lho winginane jaluk sepuro ono kate jaluk maneh. Ora masalah njaluk sepuro ngono. Apa? Aku rene iki kate ngomong. Sing ngomong apa? Ngomong kate ora dikewedang ngono ta? Ora perkara iku. Ya sepurone lek gak ora dikewedang. Ada duminten metu gak pamitan. Oh biasae duminten niku lek pas aku turu biasa jam 5 iku wis digugah. Sekone mateng wis digugah. Aku turu ngono kate metu lek aku turu durung tangi metu biasanya pamitan diambung dhisik. Ambung tangan ngono. Lama iku kok do ngaren moro-moro geno ku lho. Lah nandi mang? Ya nang pasar paling jenenge wedok akeh penggaweane. Rasane masih nang pasar ya pamitan dhisik. Biasanya pamitan. Mak iku lho gak pamitan moro geno. Opo sih? Nangku lek teko. Enggak sak temene gak ono masalah ta. Ayo gak duwe, wong biasa yo ngomongan biasa. Ini cuma masalahnya cilik-cilik tok. Kaya ada duwe ngono ya bore, mari ngono engko yo waras maneh, wis ngono gak sampe tukaran ngono biasa. Mamang yo turune yo iku rek kamare kono. Tak delok mang ning kamare wis kena. Temenan ah gak masalah ini. Lho. Kena wong gak tau tukaran, masalah cilik-cilik tau biasa kaya kate mangan ono berasi ono iku tapi tau utangno nang tanggoku mari ngono wis menang maneh biasa maneh ngono. Ngene lho, sakjane aku rene wong loro iki Ya napa ngomong. kate ngomong, Iya ngomong. tapi kon aja kaget yo. Ya iki ngomong wis. Juminten niku mang isuk sik peteng iku nang omah. Lho lha apa ngono utang bubukan ta kali biasa lek kate utang kondo dhisik. Ora. Apa? Utang beras. Iya, kate ngomong apa, Pak? Aku iki te ngomong Ya, ewo juminten niku mang rono ku wekasan. lho wekasan apa? Lho saiki nanti saiki wong iki. Bukan dikon muli. Sik ta lah. Wonge iku Apa? nggawa tas. Loh, terus? Lah yo juminten niku mang nggawa tas. Oh, lanang pasar iku biasa blonjo. Loh, tapi biasa nang pasar iku pamitan dhisik, lama iku gak pamitanan ndi yo. Mangku tasnya gede, gawe sandangan ora kok biasae. Wis dandan celonoan wis rapi ngono. Loh. Nandi yo. Juminten niku mang pamitan nang aku. Apa pamitan yo apa jari? Aku iki kate lunga ngono jare. Loh.
Bangunan ndi jare, Mbok? Gak pamitan nang selor, kondo nang sampean tok, Mbok. Aku mek titip surat tok nang kang selor. Waduh. Surate ora ndi jare, Mbok? Lek mekara surat iku ora kondo ndeleki aku. Pokoke nulis surat tok ngono jare. Ya golek ono ae. Lho. Ndi yo gak kono aku mah terus njele surat. Waduh, Nek ndek kamare paling. Ndek lemari-lemari golek ono ta lah. Kita golek dulu ya. Oh, rupane server wae. Lah ya ngono iku. Iku lek gak pondok dhewe ya salah. Tambah bingung aneh. Apa-apa wis Kena, Mbok. mari kono. Kena. Loh. Kan lo ndi yo. Iki apa sih? Loh. Iya paling, Mbok. Lho, ya iku surate. Bukan lagi menawan jane iku. Iya paling, Mbok. Aduh. Ono amplop barang lho. Oh, sumpah niku nek. Coba sih wacana ae. Sik, Mbok, sik, Mbok. Iya, Mbok, iki sik. Kita waca sik. Kang selor. Sakjane aku ya ora mentolo nulis surat iki. Tapi ya apa maneh keadaan sing meksa. Aku ngerti sampean bakal sedih maca tulisan iki. Aku iso ngrasakno perasaan sampean. Kang, tapi tekadku wis kuat. Aku lunga ora mergo aku ora tresno sampean. Kang, tapi iki kanggo masa depane keluargane awake dhewe. Sing tak jaluk mek siji, Kang. Ikhlasno, dongakno aku selamat nganti tujuan. Tolong sampean ojo mikirno aku. Jaga awake, ojo sampe loro perkara pikiran. Sing terakhir, Kang, sampean ojo goleki aku. Lungaku pasti balik, mergo aku yakin uripe keluargane dhewe bakal nemu kemuliaan. Aku pamit ya, Kang. Juminten. Wis ora susah, ora usah sedih. Wong pamit nang nyambut gawe jarene. Apa kok tegon aku, Mbok? Rebutan gak pamitan. Lek pamitan ku jarene wedi gak oleh. Iku kanggo masa depane awake dhewe ngono. Lah iku mang wis. Ayo apa, Mbak? Aku Sing sabar ae. aku belum nang wis apa aku, Mbak. Juminten ku ora aneh-aneh. Ngono iku ya kanggo Iya, awake weh. dhewe. Juminten iki aja ditangisi. Mau iku nyambut gawe ku. Kanggo keluargamu dhewe ku. Wis gak usah nangis. Aku melebihi dewean, Mbak. Ono bareng deh. Ya wis sing sabar, bener jare basimu aku. Mbak, agak duwe tampar ban, Mbak. Lho. Kabeh iku wis ana hikmahe, ana pelajarane. Ayo didungokno ae cek sukses ana negarane wong. Aja golek malah kate golek tampar. Yo sing sabar. Hati Yo ngono. Aku gak dipamiti ku lho, Mbak. Yo apa iki, Mbak? sabar. Ya wis iku mang wis pamitan tek liwat surat iku mang. Hati ngono gak ngomong nek aku, Mbak. Wis lewat surat padha ae. Ayo saiki wis tau wis ngibur cek gak sedih-sedih. Ayo. Ayo Lor. Ayo.
Wis saiki aku nekat aja nih. Wis mari ki Kang Selor tak tinggal. Wis demi keluarga teh apa maneh. Mandar muka sukses mari ki. Karo Kang Selor wis tak titip-titipno nang Mbok Darmi nek Mbak Basimo. Wis perkara mangan ana Mbok Darmi cek ngedang-ngedangno. Wong karo wis iso golek duwe dhewe. Teng ngenteni aku tok yo po. Soalnya aku budal iki wis aku yakin aku iki mari iki sukses. Oh, lek terus-terusan ngene, ya apa? Tapi aku yakin lah iki aku budal iki. Sukses aku. Oh, pegelek mlaku tok teko kono. Bapak Kang Selor, pokoknya tak tinggali surat. Aku berangkat iki ora mikirno aku tok. Terutama aku ngene iki mikirno keluarga. Jak sejahtera, juga kekurangan ekonomi tok ae. Aku budal iki perkorane aku wis yakin. Gak kira suwe aku pasti sukses. Lah aku sukses, terutama yang tak ilingi Mbok Darmi Mbak Basimo. Aku sadar sakwene iki anjen aku ngrepoti wong-wong iki tok. Lah aku sukses. Masih aku gak mulai. Pokoknya wis tak kirimi kabeh wong-wong sing nang aku iki. Mbok Darmi, Basimo, Oglep, terutama keluargaku, tonggo-tonggoku, bolo-boloku kabeh tak dungakno sukses kabeh. Cek padha penake. Duh, iki wayahe berangkat jam 7.30. Jam pira saiki? Duh, wayahe tak anu sik. Siap-siap. Duh, mandar selamat toh. Bismillah, kau pintu sukses aku. Sukses.